Mbok. Dina iki aku ora ngidung. Mboten usah ngidung ya, Nduk. Ya ene kok ya. Golek ngidung ditinggal turu karo kanca-kanca. Nggih, leres. Dipun minang masih semangat kali anu Mas Uncek urung kondur iki. Nggih. Semangat. Kula kan baten to, Pak. Heeh. Iki tak senten sandale bocah cilik iki sapa? Lah iya, baru cah cilik ndelok wayang cahene kok urung mulih tibake. Kate iki nenggone ning kono to. Digawe to. Witekno tirakatan nyenyuwun mring Gusti. Wis sandale adik ini kan sapa adikmu kan sing cilik sapa? Dia. Adia kaya Kayak digawe lho ya. Sik cilik iki kudu tirakatan men sok wis dewasa ki. Anu bisa manggih mulya nek dewasa. Dadi berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian, ngono kan lho. Sakit-sakit dahulu, Heeh. Senang-senang kemudian. senang. Pepatah mengatakan seperti itu, Senange mbuh. Lho, piye to kowe kok ora positif thinking ki? Iya. Jadi harus optimis, cah bagus aja nganti Lah, mimisen ngono lho. Apa? Pesimis kok mimisen. Pesimis, mimisen. Oh, pesimis. Jadi kudu yakin hidup itu harus bahagia. Nah, niku Wong perlu, niku perlu. Nikene urung kondur kok mosok kowe ra marem. Lah ki aku kula niku kaget lho. Tak kira Apa? ki niken mau ki wis reneng. Lho, Lho tiba kok jeneng kene. Menyek kowe. Niken iki betah melek kok. Maksudnya reneng iki piye genah kene Genah cek no. meger-meger sehat. Aku mau kan nuk neng kono. Nuk neng kono kan ra ketok ngono lho. Tak kira ki wis kondur. Ya mah dhewe janjiane lek limbukan mudhun ya. Heeh. Ning kan ya atine dhewe iki ra tega. Bener, heeh. Ora tegone mergo apa, Nduk? Ya, Mesake Pak mesake Gareng. papa. Oh iya lah kene papah. Lah kowe karo aku nyelukmu apa? Pak Gareng. Pak Gareng. Aku bapakmu kok ya, Pak. Lho terus Dik. Lho, Dik masamu kowe rabi karo Mbak Yuku kapan? Mbah. Mbah. Mbah lho masamu anakku bapakmu apa piye? Oh ya wis anu, Reng. Ya. Oh, jean. Lah apa-apa kok salah, apa-apa salah. Ah, rewel ya sowan Pak Kene Nar. salah kono salah. Rewel. Iki ya candak wong lawas lho iki. Menang-menang aku cilik tuwa lho iki. Tuwa. Tuwa piye centang. Oh, lahire bareng anu ya, bareng reca anu ya, Reca gladak. Asaku. Wah jane mongso gara-gara kita sayu. Kula nderek panjenengan diaturke buat dulur-dulur sing dereng kepareng kondur sik padha kepareng nenggani. Nggih, biasane lek ngeten iki kan penonton-penonton yang suka lagu-lagu alus. Oh ngono ya. Nggih. Nganggo rasa. Pecinta lagu seni. Mat-matan. Nggih, mat-matan. Mat-matan ki adike mot-motan. Mat-matan iki ngeten. Ponakane ya kuwi Met-metan. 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 Duwe sitok. Duwe dulur jenenge matematika. Mas aku matematikane ra apa-apa, kane ra apa-apa, lah matine. Aku tembangin apa lek mat-matan, Nduk. Monggo kula nderek napa langgam napa jineman? Anu langgam mawon. Langgam mawon. Mboten jineman mau to? Jineman to? Anu Sampeyan sapa? Dalange sapa? Dalange sapa kok melu-melu? Dalange niki. Lah kok melu usul. Aku ya gur usul yang ditampa ya matur nuwun. Lah wong dalang kok dijak rapat ki lho. Ora ya. Kowe ki ngawur dalang kuwi panguwasa penuh ning panggung mok jak rapat ki lho. Nggih, nggih. Mas aku. Ngapa Nduk kenek telek? Tak pengen mlaku karo iki ngengkel kaya rumah aku. Lah kok teleke ucek niki. Iso telek kok iso nang aku ki apa aku anggere mlaku makcrit kaya mentok. Coba. Mas aku ilakno. Gah. Wah niken iki bengi iki kaya Jane urek kecing ya. Lah permen karet bar dimut kon geret. Ora apa-apa ya permen bekase wong ayu kok dijik. Alah bekase wong ayu padha wae, ayu elek ya entangi turu kecing. Lah Jare sapa tangi turu pangkat. niken bengi iki jan kaya oleh dolanan Mas aku. Hati-hati lho. Hati-hati. Iki cara wayang no. Niken.
Lho niki kan gidro-gidro kalau ngompol gara-gara kowe lho cek Mas aku. Napa mboten? Permen karet dadak kebablasan iki Ngepal kok ngawang iki lho. ngene lho. Ayo Ndang. Lho aku dek iki lah no jimukno. Mas aku Ngepel ragat. Iya no, ngene iki suka parisuka wonten dalem Nah. Pak Nardi. Nggih. Nyoto nek Pak Nardi menika piantun budaya, Nduk. Ben taun lho wayangan seperti ini. Setiap Alhamdulillah. awake dhewe mbiyen kan tau tinimbalan rene to, Nduk. Milem. Lah, zaman karo Abah Kirun, Oh. karo Apri Mimi, Nggih. terus karo sapa kae Jainul. Heeh, iki kan Jainal. Manohara. Jainal kan iki. Manohara. Jainul. Nggih. Iki Jainal. Asline ra cetha. Ngomong kok dadak bablas e. Ora apa-apa wong. Bekan wiyang Ya bekan. niki menungso kuwi Bekane ngantuk ki jenenge manusiawi kok ya. Nggih. Napa? Oh, tapi niku pun dangu nggih, Pak. Loh, wis no 3 tahun yang lalu. Oh, 3 tahun yang lalu ya selali berarti, Pak. Loh iya, ning bengi iki kan sowan rene neh malah eling. Oke, alhamdulillah. Coba tembangin apa? Manut panjenengan. Langgam, Oh iya no. langgam. Nyemek-nyemek. Heeh, enek to langgang nyemek-nyemek enek langgam nyemek-nyemek. Enten. Enten. Piye? Impenku mawon. Lho. Impenku sing impen ki Norno, impen iki. Dek mau bengi kuwi apa sing impenku dek bengi kae. Manut sing putih Dek iki. mau dek bengi kae. Oh dek bengi kae. Apa kowe dek bengi? Dek bengi kae. Wancine mau jam bengi. 1 gitu. Dek mau bengi. Dek mau bengi. Dek bengi kae. Kuwi mau gaduh. Beh. Iya, saya ditenggani karo dulurmu lho. Sapa? Lek, Mas Nanang. Oh nanang merem. Oh, iya. Saka Nganjuk. Kuwi pancen Padha-padha. Tau tak kandhani pokok wayangan nang daerah sing kena dijangkau susulen cah bagus. Aku nanang merem nyanding ya kuwi anu ya engkike ya. Sing ngendang niku engkikipun anu nggih. Engkikipun nanang. Wah, Apa iso ngendang? Jajale. Nang, Nanang iso ngendang lho cah bagus. alah. Oh, Ngendang kok dodok lawak to. dijawabno. Nanang iso ngendang to Jap Bagus? Ora. Ngono. Ya, emang bawani ya kena Mas aku. Dibawani. Loh, niken ki los pokok bengi ki kanca-kanca ki sebutuhe ngancani awake dhewe melek. Ora nyoto. Eh, Ya kowe sing dadi impene ya. Kowe niken pamane ngimpi buruk, kowe sing dadi impene. Oh. ya. Mimpi buruk maksudnya. Mimpi buruk aku sing Dikejar ngalih. setan. Iya. Ya, wah, jan. Kiraku kawitan citra Uncek ki ngawur Mas aku diwehi rokok uncek cerutu lho. niku napa lho, Pak? Rokok cerutu. Masa kok Lek kowe ngono? uncek. Mbak rokok apa ya? Kok pulen? Bohong to. Lah. Kok telo ta iki lah tak kira lek batin kok kaya cerutu Mas, mriko dawa men. Nano. Kaya uncek. Lho enak lho, wayang saiki ngene iki dalang nyambi ngemil lho Le. Pelawak nyambi meneng dongong ya oleh. Nggih. Sinde nyambi nembang ya boleh. Benten kalih Nggih, ri. no. Lho iya no, kiraku. Terus Mereka sami niken iki cara wayang napa Cah Bagus? Sri Kandi. Sri Kandi kok gagah gede dhuwur. Lah napa? Sri Kondo. Sri Kandi ya Sri Kondo. Lah kok kaya wong lanang Sri Kandi iki pawakane miwing mlakune ndangan. Nek ngene iki moblong-moblong sing diarani wanita blongor-blongor iki kaya golek kencana ki ya Niken Salindri iki. Oh, Sri Kandi ora kaya golek kencana. Oh, Durpati. Apa? Durpati. Durpati ki ora eneng kaya ngenyek. Aku ki pama wayang ki ya Niken Salindri. Nah iki lho.
Pawakan Drupadi. Nalika ning Wirata jenenge Niken Salindro. Salindri. Oh, Salindri. Salindro lek kancamu cah blura kaya Salindro ra melu kok. Niken Salindri. Niken Salindri. Jan bocah ayu, suarane apik. Jamune sapa to, Ken? Hah? Jamune sapa? Jamune Jamune sapa to? Nya digawani anu lho. Wis. Iku obongan, Pak. Dipateni. Kayak goro-goro aja. Kandhane anak ini kan mau adike ini kan mau gawa ku lho kobong rasaku. Aku apa aku tahu percil dibakar. Percil ki mbiyen tau tak bong ning ngono buwi kok endi ki kok endi. Nanti kene karpet iki kobong ya. Wayahe ya dimut wong kowe kulino sulapan. Langsung dilek. Dilek. Nah aku ya ndak. Leketi. Sapone? Kowe iki nyapu ya nyapu ning aja ngentut to. Ngawur. Lah nyapu kok maktut ki lho. Rumasaku. Oh, lah kula kinten jenenge tut tok. Rumasaku. Nyapu sing disaponi iki rokok. Ora iki dirangi. Aku bagian nopo to jane? Layang Ginawa Maruta. Iki rak asline bawane apa Semaya apa kae? Napa? Bawane napa niki asline? Angenteni. Angen. Lah mosok angen. Tanteni, Pak. Oh, tanteni. Heeh, terus. Ginawa Maruta. Bae sing resi lho lek ra resi bojomu brewok. Terus. Ampun. Alah laler. Iki gudhekku ya. Oh, Kok reken laler gudhek kok dituthuk. tak kira laler. Ya. Rasaku ngantuk menika saking Mbah Gut nggih, Mbah Gut Hontong ngersakaken sedya tuhu kalian kutut manggung. Nah, Mbah Gut. Terus bicara krungu samaya muncake ngrungokne bawane niken modele kaya niken iki bojone ngono lek ajake gatekne tenang. Lah winten aku ki mboten gatekke niku. Lah wong aku nyapu lho kono kok melu srek ngrungokke mriko. Pak Nardi kok ya kete nyapu to, Pak. Ora apa-apa nyaponi penyakit, nyaponi memolo ben ilang kabeh kari seger rase. Terus elingayen laler tok, Pak. Mulane adusa. Arep makan adus. Ngono yahene iki hawane adem ki laler ki ya ndelok wayang. Mboten kula mau ketemplokan. Malih uncek ngono lho, malih laler. Uncek ki rajane laler kok. Aku apa bathang. Ora lah. Hei. Elingayen teni
unceke. Bocahe Manut panjenengan wong bengi iki sak orarane kaya penjane tak wene kemerdekaan. Kebebasan. Impenku ya kena, tak enteni ya kena. Manut panjenengan. Tak enteni ya? Nggih. Oke. Ya. Aku. Salah. Tak enteni sing ndi? Tak enteni timbuling sisila. Nano. Udah. Oke, manut. Ya. Anu wae. Ya, Dek mau bengi kuwi wae lho. Bawane. Ya, impenku aja. Nah, wis kuwi wae. Dek mau bengi. Aku turu ngiler. Golek sing pengasih, Ya. Yut. Niken iki tembang apa-apa iso, Mas. Lah nggih. Puncak alus iso, kekinian iso. Mau multimedia. Heeh. Ning Dadi apa-apa eneng. kok multimedia. Multimedia. Multifungsi. Yo paling ora Aku Inggris oloran. Apa kuwi? Olron. Tapi ning kula senyunyur-nyunyurnya niku kula luwih remen ngeten iki. Lihaten apa? Luwih ayem lek pas langgam napa jineman ngoten niku wae. Luwih mie goreng, mie rasa. Nggih. Nggih. Luwih mie rasa. Ya. Di pentuan kok masyarakat paparing boten sida mulya. Suwatan saka gendhog bocah ayu niki manut. Ojo mlaku Bagong Pak Nardi. Digawuke jaya mulya. Akhire mentasakuran. Tutup giling, tutup pokokan mandi berkah lancar ya Allahumma. Amin. Awas.
dasar sing joget ya besus sangka kadoan ora ketok ning besus. Usus. Usus. Besus iki pantes. Kok kadoan kaya bayangan. Dadi ra ketok kae. Dadi ketok pantes. Ya. Trik, Salah. trik. Tenanan trik. Mandekmu get-geti kancane no. Blak tuntak. Mbak Niken. Iki acarane pirang-pirang kok Niken iki. Iki mau Pak kula mengke badhe mbatur. Men pinarak dhisik. Kaya sing penting pokoke mangke seger waras ya nduk, najan to suwe ora ketemu ning tetepe saling interaktif saka kadoan.